Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa kepanggih malih kalian pelajaran basa Jawa. Ing enjang punika Pak Eko badhe menerangaken materi inggih punika tembang dolanan. Apa to kuwi tembang dolanan? Nah, eh Pak Eko yakin kalian semua pasti nggih tantunipun pernah nembang apa to kuwi tembang dolanan nggih. Nah, ing dinten punika Pak Eko badhe nerangke nggih tuladhane tembang dolanan dan apa sing terkandung ana ing tembang dolanan utawa pitutur luhur sing ana ing tembang dolanan. Negara Indonesia iku kawentar utawa terkenal duweni warna-warna kabudayan lan kesenian. Awake dhewe kudu duweni rasa bungah lan wajib nglestareke kebudayaan lan kesenian mau. Salah sijine kebudayaan mau yaiku tembang dolanan. Apa to kuwi tembang dolanan? Tembang artine lagu. Tembang dolanan tegese lagu kang ditembangake kanthi dolanan utawa tembang sing dilagokake kanthi sinambi dolanan. Kanthi mengkono bisa disimpulke yen tembang dolanan iku lagu sing ditembangke dening bocah-bocah cilik. Nggih, ana ing padesaan utawa desa kanthi dibarengi dolanan karo kanca-kanca liyane. Tetenger utawa ciri-ciri tembang dolanan. Siji, nggunakake utawa migunakake basa kang sederhana. Nomor kalih, gampang dingerteni, yaiku bahasane gampang dingerteni nggih. Biasane kan bocah-bocah kan nek nggunakake basa sing krama, basa sing dhuwur-dhuwur biasane angel ngerteni. Lah niki nek tembang dolanan niku biasane basane gampang dingerteni dening bocah-bocah. Terus biasane jumlah utawa larik utawa barise singkat, ora dawa utawa akeh ya. Jadi tembang niku namung sekedhik, ora akeh ya. Cindhek. Nah, isine tembang selaras utawa isinya tembang itu sesuai karo kahanane bocah-bocah cilik. Jadi isine tembang kuwi sesuai karo kahanane bocah-bocah cilik sing lagi ya dirasake. Terus selanjutnya yaiku ngandhut nilai-nilai budi pekerti atau mengandung nilai-nilai budi pekerti lan pitutur kang bisa dituladoni. Dan pitutur atau nasihat yang bisa dicontoh nggih. Salajengipun yaiku tuladha utawa contoh tembang dolanan. Apa wae to kuwi contoh tembang dolanan? Ingkang nomor 1 yaiku tembang Padang Bulan, mentok-mentok, gundul-gundul pacul, cublak-cublak suweng, sluku-sluku bathok, dondong apa salak, jamuran, dan isih akeh tembang-tembang liyane ya. Lan Pak Eko yakin kalian mestine uga pernah nembangke contoh-contoh sing wis tak tulis Pak Eko iki. Tuladha utawa pitutur kang kemot utawa terkandung ing tembang dolanan yaitu kalau secara bahasa Indonesia nasihat yang terkandung dalam tembang dolanan. Nah, ing dinten punika Pak Eko nggawa contoh nggih yaiku tembang dolanan gundul-gundul pacul. Tembang dolanan duweni pitutur kang bisa dituladoni. Bocah-bocah nembangke sinambi dolanan, mula tembang dolanan iku uga bisa marahi ati bungah.
pitutur kang ana ing tembang uga pitutur kang becik. Tuladhane pitutur kang ana ing tembang gundul-gundul pacul kang ana ing ngisor iki ya. Pak Eko wonten mriki mendhet contoh nggih punika nggunakake contoh tembang gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul nggih saya yakin Pak Eko yakin kalian pernah lah nembangke gundul-gundul pacul cul gemelengan nyunggi-nyunggi wakul-kul petentengan wakul glimpang segane dadi saratan wakul glimpang segane dadi saratan. Nah, wonten mriki Pak Eko coba terjemahke ing bahasa Indonesia supaya bocah-bocah kabeh paham karo isine. Gundul-gundul pacul gemelengan. Artine yaiku kepala budak tanpa rambut yang seperti pacul berjalan dengan sombong. Nyunggi-nyunggi wakul gemelengan. Membawa wakul. Wakul itu nasi yang ada di sebuah tempat nasi, itu namanya wakul. Di kepala dengan sombong. Wakul glimpang segane dadi saratan. Artinya yaiku bakul atau wakul itu tadi jatuh dan nasi berserakan di jalanan. Wakul glimpang segane dadi saratan ya. Bakul atau wakul tempat nasi tadi yang disunggi itu jatuh dan nasi berserakan di jalanan. Pitutur kang bisa dijebuk saka tembang dolanan ing dhuwur. Ya, jadi nasihat yang bisa diambil dari tembang gundul-gundul ing dhuwur yaiku siji, awake dhewe kudu dadi wong kang tanggung jawab, amanah lan bisa dipercaya dening wong liya. Ingkang nomor kalih, aja dadi wong sombong. Amarga kesombongan bakal ndadekake keburukan ibarat sego kang tiba ing lemah kabeh bakal dadi ora guna ya. Dadi nasihat sing ana ing tembang gundul-gundul pacul yaiku ora entuk dadi wong sombong, ora entuk ya dadi wong sing kemaki ya kan. Terus kudu dadi wong kuwi sing tanggung jawab, amanah lan dipercaya dening wong liya. Cekap semanten materi saking Pak Eko. Mugi-mugi pelajaran atau materi yang dinten menika saged migunani atau berguna kagem para siswa. Cekap semanten, akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.